Iya, syafaat beliau kelak tentunya diberikan kepada kita semua, anak turun kita kelak. Amin. Allahumma amin. Bapak ibu yang dimuliakan oleh Allah, mohon maaf sebelumnya kalau tadi dulur lanang MC diwong, aku penasaran, aku dulur MC nang diwong lunga. Saya berada di wilayah lingkungan Kepanjen Singonegaran kurang lebih jam setengah papat sore mau. Karpet durung digelar, gendeng wis nang kene kabeh. Sak kirik-kirikku ya teko pareng ya, Bro ya. Aku asune omonge. Lah iki kirike iki pake kan asune. Ning alhamdulillah senajan to kirik kula sinau niku tibake ya nek kitabe ya nek tulisane di antara makhluk Allah kelak yang layak dan pantas merasakan nikmat surganya Allah sing diarani kiri ashabul kahfi. Saya jam setengah empat, alhamdulillah aku wis mbambung nang makame Mbah Panji. Kula nggih sampun mbambung wonten makamipun Mbah Patih. Arepa piye-piye awake dhewe urip nang tanah Jawa iki, sadurunge awake dhewe ana, leluhure awake dhewe iki wis ana, kan ngoten Bu nggih. Luwih-luwih kula sak kanca niki pingin gelar pawiwahan agung niki diberi keselamatan kalau Allah mulakno kula izin. Bapak ibu hadirin yang insya Allah dimuliakan Allah, aku njaluk tulung sampean bengiki nek nyawang aku wis gak usah nemen-nemen. Raine gendeng ya wis ngene iki. Nggih. Nek sampean kulino ndelok Madu TV, Ndoho TV, KS TV terkadang muncul. Nek biasane sampean ndelok TV saiki siaran langsung. Kula nggih gumun wong akeh wong waras sing gendeng kok sing ditekakne. Mbah Yai sik akeh, Mbah Romo sik akeh, gelar Mbah Romo Kiai Haji sik akeh. Wong sinon Singonegaran Kepanjen kok nekakne wong. Berarti panitiane bengi iki luweh. Syukur. Lah nek wani nekakne gendeng berarti sing nekakne kan luweh. Gendeng. Yes, ngoten niku. Muga-muga sing rawuh dalu niki donga kula dumateng Gusti Allah awake dhewe kabeh muga-muga didadekne wong gendeng. Amin. Aku neng kono raimu meneng wae. Mergo tiyang niki akhir zaman niku akeh wong ketoke waras ning tibake malah gendeng. Ora trimo gendeng kentuk barang kadang. Lah kanten-kanten nggih. Niki wali ing jaman sing dianggap gendeng tibake malah waras, sing dianggap waras tibaknya malah gendeng. Pun bismillah, muga-muga kabeh dadi wong gendeng. Amin. Ah, wedi to, gak wani ngamini, gak pleki sampean niku ya. Insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, arepa piye-piye senajan to aku ketoke gawe jubah, gawe gamis, nyekel mik, nganggo serban, nggawa keris komando, ning arepa piye-piye aku ki sik menungso. Aja terus awakmu nganggep aku ki wong sing paling wah. Jangan dianggap aku ki wong sing paling wah. Sedaya pangkat derajate kawula mungge Gusti Allah padha. Kan ngoten nggih? Mulakno kula nyuwun pangapunten nek dalu niki kula radi kelathuk panjenengan lenggah wonten ing ngandhap Pak Camat, Pak Kapolsek, mohon maaf sebelumnya. Tapi tenang saja, pada akhirnya nanti saya juga akan seperti panjenengan. Kan ngoten nggih? Dadi awake dhewe ndelok gendeng wis biasa, ngoten mawon nggih. Ndak usah berlebihan. Mungkin panjenengan yang hadir di sini ada kalanya Anda lebih baik daripada saya. Kula nyuwun
aja sok gampang kebujuk karo gebyarin donya kang awujud tatanan gesinge menungso. Ngoten nggih. Ketoke yo-yo ning tibake yo malah gapleki, ngoten nggih. Ketoke jubahan, serbanan, sarungan tibake yo sik gelem ngapusi. Kan ngoten nggih. Mulakno aku ki durung mesti nek luweh apik teko jenengan sing rawuh wonten ngriki panggenan standan. Para bapak, para ibu ingkang sangat kula hormati, jam 9 lebih 7 menit insyaallah saya tadi munggah datang panggung. Kula ngesakaken dulur-dulur kula sing wingking ingkang boten ketuman karpet, mungkin sandal bisa dijadikan media panjenengan untuk lenggah supaya sampean gak gembeng ngoten nggih. Monggo sareng-sareng dalu niki kita sepakat untuk ngaji nggih. Ngaji nggih. Kula nyuwun tulung, nek Jawa niku jawabaning ukara, tembung ngaji niku menungso kudu iso ngatur jiwa ndandani ati. Paham? Ngaji menungso kudu iso ngatur jiwa ndandani ati. Genah mudan gen ha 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 piye insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Alon-alon mengke dunjai ngoten nggih. Ning intine dalu niki monggo kalau panjenengan ngrungokne gendhen aja mbok padakne sampean ngrungokne Mbah Romo Kiai Haji. Nek sampean ngrungokne pengajian ngrawuhi Mbah Romo Kiai Haji biasanya suasanane tegang, bingung, kan ngoten nggih? Sepaneng. Saya tidak berharap demikian. Makanya ayo suasana malam hari ini kita bikin cair. Suasana pada malam hari ini kita bikin seakrab mungkin, segayeng mungkin. Nggih, ngoten Bu nggih? Silah, ngoten nggih? Untuk mengawali pertemuan dalu niki saya pingin kalau tadi di awal pembukaan saya menyampaikan tentang solawat dan solawat. Memang beliaulah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sang penolong manusia di antara sekian nabi. Mulak nolayak kalau seandainya kita pada malam hari ini yang berkumpul sarang-sarang wonten diki, monggo awak dhewe belajar nyedek karo kanjeng nabi. Awak dhewe belajar urip gondelan karo kanjeng. Lurip belajar gondelan kalih kanjeng nah sampean gondelan pak lurah gak iso nyelamet nih sampean gondelan mas abu gak bakalan iso nyelamet nih awake dhewe sampean gondelan pak jokowi gak bakalan iso nyelamet nih awake dhewe ning nek pak ada awake dhewe gondelan kalih kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah awake dhewe bakal diselamat nih, amin. Allahumma walakno dalu niki saya berharap ingkang rawuh sedaya wonten griki kula nyuwun dulu kita ciptakan suasana hening, kita ciptakan suasana khidmat ketika solawat berkumandang. Aku kepingin solawat sebagai ungkapan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak saya bawakan dengan penuh jogetan, dengan penuh ketidakkehusuan, boten. Mergo sing dirawuh ne Kanjeng Nabi, mulakno saya ingin membawa anda panjenengan wonten suasana khidmat, suasana tenang, suasana hening, syukur-syukur awake dhewe bareng-bareng bismillah, ayo mengheningkan cipta. Mengheningkan ning kang ateges bening ni ati lan pikiran cipta manunggal. Monggo sareng-sareng bismillah ya Allah. Ayo ngger awake dhewe selawat bareng-bareng sadurunge aku ngunggah ni sahibu baiti kanggo judule sahibu baiti. Beliaulah tuan rumah yang paling agung, beliaulah matahari kita, beliau adalah rembulan purnama kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ning sak durunge mlebu nang baiti sahibu baiti aku njaluk tulung dikeki suluan. Oke, bismillah. Hadirin nggih. Para bapak, para ibu monggo sarang-sarang saya ingin mengheningkan cipta mulai.
Kibote banter. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Wali Allah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahibu baiti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang diciptakan oleh Allah di muka bumi sebagai penyelamat hamba. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang sempurna, manusia yang diciptakan oleh Allah yang sanggup dan bisa memberikan syafaat kepada umatnya. Hadirin, marilah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita datangkan di majelis yang penuh mubarakah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita hadirkan di tengah-tengah kita. Bismillah. Majelis zikir ini selalu berharap syafaat-Mu, pertolongan-Mu Engkau berikan kepada kami yang hadir di dalam majelis ini. Ya Rasul, kami pun berharap agar syafaat-Mu Kau berikan kepada anak turun kami, cucu-cucu kami yang nantinya akan menjadi pengikut setia. Mursyidu imani ya maula jihati, qamaru fuati, nasibi ya maula jihati, ufuku syauku
kabeh muni bismillah. Mursyidu imani anta syamsu qalbi qamaru fuadi ya Maula Jiyati Ufuku Shauki selawat yang kami hadirkan kepada junjungan kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bagian dari kecintaan kami kepada beliau, bagian dari kasih sayang kami kepada beliau. Kami berharap ya Allah agar lantunan selawat ini menjadi saksi kelak kami di hari yaumul akhir. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bapak ibu hadirin yang insyaallah dirahmati oleh Allah, sering ketika acara-acara pengajian, enggak apa-apa mungkin kalau mandap deh, inilah kebiasaan saya ketika saya memberikan tausiah dimanapun, saya selalu ingin dekat kalih umat, saya ingin selalu dekat dengan jamaah. Seperti hanya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau pada saat hidup, tatkala akhir hayatnya Jibril menghampiri beliau, yang ada di angan-angan benak dan hati beliau adalah seorang ummati, ummati dan ummati. Itulah kasih sayang baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada umatnya. Ngeten, boten napa nggih? Bapak, mohon maaf, ibu, ngapunten. Yu, dirimu yang di belakang gak ketok raiku toh? Gak ketok. Terus ya apa jarane? Coba nek sampean geser ning kene ngono jane ya gak apa-apa lho rek. Iya. Mboten tentu kemawon nggih. Ya sedang kepen ngrungokne radio ngoten nggih. Oke, bismillah. Ayo bengi iki acarane dimulai nyantai kemawon, kita ndak perlu istilahnya menciptakan suasana tegang di dalam diri kita ndak. Ada satu permintaan yang perlu saya sampaikan kepada panjenengan. Saya tidak ingin bahwa apa yang saya sampaikan Bu, iki nggo ngajini sampai jam piro? Jam 11. Oke. Si kecil bilang jam 11. Jenengan, Pak, sing teng kene sampai jam piro, Bro? Ya wis, oke, sak dobole ngono ya. Oke, ya wis, sak dobole gendeng ngoten nggih. Saya berharap ketika saya nanti memulai ngaji sak dobole iki, nggih. Anda semua yang hadir di sini ojo terus pisan-pisan gak ono oleh-oleh blas. Aku enggak ingin seperti itu. Ngoten, Bu, nggih.
Jadi sebisa mungkin apa yang akan saya sampaikan, aku bengiki muk dadi makelari Gusti Allah tok. Ulama, kiai, ustad, mbah yai itu hakikote makelar. Makelari Gusti, makelari Gusti Allah. Mereka membawa ayat, mereka membawa hadis baginda Rasulullah, iku tak ibaratne dagangan. Aku makelari Gusti, Gusti Allah. Harapan saya, dagangan opo sing arep tak tawakne ning sampean atau yang akan saya sampaikan kepada panjenengan, harapan saya iso sampean tadai, iso sampean tuku, yang pada akhirnya Anda akan mempraktekkan di dalam kehidupan Anda sehari-hari. Sanggup nopo mboten? Sanggup nopo mboten? Omongane gendeng iso dadi sampah, omongane gendeng iso dadi emas, tergantung bagaimana Anda menyikapi, tergantung bagaimana Anda bisa menerima. Emas insyaallah regane larang. Emas insyaallah sampean bakal dimulyakne. Tapi nek sampean mari boleh teko kene belas gak mraktekne, itulah pasemonku nek omongane gendeng gacor sak do boleh diibaratkan sebagai sampah.